iku padepane bapamu doandakan iku gasan niane anane tukaran patung wetu tujan mane ayo sing penting koyo plan aro ayo laksanakan saat lima waktu iku gawa berkah kanggo kamu adli emin rukun Islam iku limo cacahe ayo sing penting iku laksanake ojo nganti lali iku gandinge gandeng jula-juli jula-juli dangdut rasindene kok asu temen ayu ojo nganti direwangi kono ayo podo jejogetan mimpi di akhir zaman ada bisa api dan para takkan goyah gelora kita sedan gili sedan sedanan tuku odo nang panjang sari ya perawan gili perawan-perawanan rapi rodo gak usah pelajari rempet-rempet menang kuda beda awar-awar ombok kodonge tambah-tambah saya rapeta aku gak tawa mendelok pokoknya tapi ruang sekaya mangsi gedang hijau agak mateng-mateng ayu sekaya putri kadue bojo agak bisa meteng tuku odo nang Banjarsari tuku juwo nang Surabaya rapi rondo gak usah belajari aduk rapi kebo kekeriobo nyekap jembatan hitungan kulon menawi lepat monggo ki dungan